Mbak, aku Ari Iwan. Aku mencintaimu, lahir tembus ning batin. Alah taek pret gombalmu ki yo. Iki mbok sangu percaya to, urung-urung wis prat-prat. Mane wong lanang keselek pertus lek. Dadi wong wedok iki ora sangkuh ngono to. Rumangsane iki tahun 90-an to piye? Lah nyapa? Mbok kei kembang bondo abab, mbok tukokno mercon dobes wong wis gelem dunia milik berdua ngono ora. Lah buktine sing pacaran zaman sakmono ngantek saiki lho, sik awet. Aku mencintaimu ki disertai ngene lho tangane. Hoi, aku mencintaimu hoi ngene. Wah lah ngono to. Gampang. Nek gak ngene disentil kowe tenan. Mbak, aku mencintaimu. Gedenem saknel korek ngono aku maki. Rasa maido kualat ning lho. Piye? Aku wis ngene lho tanganku. Ditampa apa ora cintaku. Wis sinau sik. Lah mbok kon sinau model piye neh? Golek dhuwit sing akeh sik. Ngerti? Lah nek golek dhuwit ora mbok omongi lha kuwi lho kebutuhan. Ora gelem ya wis. Anjay.